Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan wonten ing piwulangan basa Jawi MTS Negeri kalih Demak. Para siswa ingkang kinasih, pripun kabare bocah-bocah sawise setunggal taun kepungkur mboten dipun ajar kalian ibu? Bocah-bocah tasih kemutan kali ibu? Enten sing tasih, enten sing mboten mestinipun nggih. Soale Bu Atika riyenika nate ngasta bocah-bocah nalika kelas 7 nggih. Sakniki kepanggih malih wonten ing kelas 9. Kangge ngemutaken nggih menawi enten ingkang supaya itepangaken nami ibu Bu Atika Laili Fauziah. Samangke para siswa saged dangu Bu Atika. Nggih. Nah, wonten ing semester samenika ibu dipun tugasi ngampu mapel basa Jawi kelas 7A ngantos kelas 7E lan kelas 9A ngantos kelas 9H. Para siswa ingkang ibu tresnani, gegayutan kalian wabah COVID-19 samenika ingkang dereng sirna saking bumi kita, pramila samangke sinaonipun menika kanthi online nggih, mangke saged lumantar WA, YouTube, e-learning lan saliyane. Sanadyan samangke sinaone kanthi online nggih, ibu suwun para siswa kelas 9A ngantos kelas 9H tetep semangat anggenipun sinau nggih lan tetep kersa nggarap tugas ingkang dipun aturaken dening Bapak Ibu Dwijo sedaya. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kasarasan saha kasalamatan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan ibu nyuwun kalian para siswa nggih supados tetep njagi kasarasan nggih menika kanthi wijuk tangan ngangge banyu ingkang mili, lajengaken supaya beton masker, lajenge njagi jarak, ngirangi kerumunan lan ngurangi mobilitas. Nggih. Para siswa ingkang kinasih, sugeng sinau kalih Bu Atika. Mugi-mugi menapa ingkang dipun sampaiaken ibu samangke saged dipun pahami para siswa. Para siswa ingkang ibu tresnani kelas 9A ngantos kelas 9H, dinten menika ibu badhe ngaturaken pokok-pokok materi nggih ingkang badhe dipun tampi para siswa samangke sadangunipun setunggal semester samenika. Dados pepanggihan ingkang kapisan samenika mboten enten jejibahan utawi tugas kangge para siswa nggih. Langsung kemawon sumangga dipun simak pokok-pokok materi ingkang badhe kalampahan sadangunipun setunggal semester samangke. Nggih. Kompetensi dasar 3.1 yaitu memahami teks cerita Ramayana, khususipun inggih menika Anoman Buto. 3.2 menelaah teks piwulang serat wulang mreh pupuh dendang gula. Lajeng 3.3 inggih menika menelaah teks sandiwara. Lajeng 3.4 menelaah teks deskriptif tentang upacara adat. Nggih. Lajeng kompetensi dasar ingkang keterampilan yaitu 4.1 menanggapi isi teks cerita Ramayana atau cerita wayang Anoman Buto dengan ragam krama.
4.2 menulis syair tembang macapat Dendang Gula. 4.3 menulis dan menyajikan naskah sandiwara. Lajeng 4.4 menulis teks deskriptif tentang upacara adat. Lajeng 4.5 mengalih aksarakan syair tembang macapat Dendang Gula karangan sendiri dari huruf Latin ke huruf Jawa. Langkung cethanipun saged dipun pirsani seratan samenika. Para siswa ingkang Ibu tresnani cekap semanten ingkang saged Ibu aturaken dinten menika sugeng pepanggihan malih wonten ing sanes wekdal. Matur nuwun kawigatosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.